Padang bulan padange kaya rino rembulane sing gawe awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing gawe ojo turu sore kene tak critani kanggo go sore kene tak critani kanggo sepo bengko sore lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal ketun burine lamun tuwa kleru mimpine alamat bakal ketun burine wong tuwa loro kondur ing asa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan kepungkur ana jaman puntutan wong ora waras dadi tekonan jaman kepungkur ana jaman puntutan wong ora waras dadi tekonan kang ditakoni jebul kang takon wis ketularan jebul kang takon wis ketularan Des, gomik ra krungu. Endi? Ayo cewek. Ayo. Lek. Lep. Jaluk siji mek. Lep. Bre. Pilih lek.
Aku mlaku rono ngerti, wah brongos aku ngono. Kowe cah cilik-cilik lho. Hati-hati. Apa? Bangune mie ayam. Di. Aku lebih ayam to. Yuk salam saya Mat yuk. 1 2 3 4. Assalamualaikum Kepriye lek? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Kula ning kene, kowe sampeyan ning kono. Aku di sini. Dan lo di sana. When to one go, one to one to one go, 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 thank you. When to modot juta he Makane modot. katok esebret. Ayo Lek, iki acarane apa? Acarane nganten. Nganteni sapa? Gone nganten. Nganteni sapa? Nganteni sapa? Aldi. Aldi. Aku itu tukang gedange. Aldut. Oh, ki Aldut. Aldut. Oh, Dadut ngono. Iki ngantene maune Aldi mesti ganti Aldut. Iki Dek, Dek. nganteni mune ning kene nanti yo. Heeh. Aduh, iki mesti bukaan siji iki. Kayak kowe ngerti. Dhewe nek gogok ngarepan mesti digarapi ane Dik. Jo mlebu. Ayo kayak mesti ayo. Buka Iki mesti- pintu siji. Adik, kamu harus siap-siap gitu. Bukaan sate. Lah iya wae didongake ketemu kekalih pengantene muga-muga gantikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah iya to. Muga-muga ben dan duwe. Waduh gitu ya. Awak dhewe sing pindho milih setia rimba Indonesia. Kula ping pindho iki ya. Padha aku ya. Iki menungso apa-apa to iki? Oh, Tom and nganu iki termasuk tikus. Tikus sing matane gedhe ndur. Tom and Jerry lho. Piye? Ayo. Apa ngertine kaya ngomong apa muga. Alis teu. Alis. Ya Allah. Iso gedhe ngene mlonthong ya. Nek bapak niku teko mek guyu-guyu. Kita coba disapa teman-teman kita semuanya di sini matur sembah nuwun. Ya, Mbak, foto Mbak, untune mrongos, Mbak. Ya, ya. Bentar, iya ada mak senat ke apa leh moto? Moto gue ke flash hidung gua. Ya ampun. Gue Silo untuk gua. Sunlight tuh, silet gue dituil-tuil. Mana? Ini itu lek Zan itu menuil-nuil silet gua. Iya. Endi ngantene kita? Halo Bos. Halo. Ngantene rene ta, Bos? Iki ta. Ding nong ding nong ding nong ding nong ding. Monggo. Ayo kok Ding nong ding nong ding. Ki cangkeme. Ding nong ding nong ding nong. Matang para pamirsa sedayane punggung klik. Cangkeme dong kling tung. kon ngisor. Alah, mesti. Iya. Ting nong kling nong kling nong kling. Dang dang dang. Dut. Ayo lek dut. Tumata nganten kekalih sampun kasih sasar rimbit buat kadung medal dampyak ing etel. Petuk, kene tuk. Kowe iki takon dong kling tung. Kling kok ya. Kono men metu malah. Nong kling nong kling nong kling nong kling. Dangdut dangdut nong kling nong kling. Ngang ngang kling nong kling nong kling. Dangdut dangdut. Nyah. Kok iso dangdut. Ayo ta. Sing kene ta. Ayo. Ning. Lah malah mami dhewe ya. Dang. Mengerti kekaring sampun medal kene menika mriki selawet plampat dampyak. Ora gelem duwite rapo metu. Don. Apa to iki? Icik. Dan Tiralakatir. Alakatir. Alakatir.
kentir to Mas iki. Yen, aku seneng nek Anda sing menikon ala Kadir. Tangane kok wong setruk. Ala Kadir. Yuk, disiapke sik. Yo siapke. Ayo. Joget. Keto. Ah. Dileprit. Keto. Yo. Ayo. Eh, Wis. Keke, nek garing, aku yo iso kok. nek teles ramuni. Nek teles Nek rambut. garing muni. Muni aja. Ayo, sik ayo. Ya Allah. Ayo. Eh. Pak, sampean ngarep. Ora, riko ning buri. Riko. Bu. Kayak ora. Ngarep apal murah riko? Ayo. Ayo Mi. Ngarep, Pak. Li. Ora apa-apa. Wis gondol kaya toyol, tial-tiul. Jangan lupa YouTube and channel. Iya. Baik, ya. Lah. Malah. Lah. Baik, yang satu ini dengan tampilnya montolnya Indonesia. Tentunya dikasih dengan tembang-tembangnya yuk bersama Mas Zen dan Mas Iqbal dan Bakul Soleng. Oke. Ojo lusu Bas lah. Dan juga di sini dan teman-teman kita semuanya dodolang pitik. Iki serabut-serabut. Ya, yuk semoga rodate awal-awale. Apa? Nih. Rakanca. Ya. Yuk. Hei. Anake sapa kae? Ayo. Malah mangan apa riko? Ayo Prakoto sing kopiye jare kae. Kepiye riko ngerti apa ora? Wes kok wong tuwek kok. Sing ngarep yang mumet. Ya, tak diajal ra mumet wawas iki lek. Ayo prakanca. Nah, mumet. Ya, gayane ayo. Wapan salawas lek. Gajal lo, ku nek kasih salah sempok iye. Ya. Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira alama ngaji Kapimpinone lakoni salat kaping talune bayar zakat Poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 kaji, kaping 5 haji lamun kuwasa. ayo prakanca ngaweruno rukune Islam ya iku 5 Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kapimpinone lakoni salat kaping talune bayar zakat ting poso wulan Ramadan beli mo kaji lamun kuwasa di Des, kendanganmu apik gajal nih, Des. Gendeng nih. Dadine. Nek aja dadi. Des. Ki mubeng sik po wajib meneh. Wajib. Ya.
Thailand. Thailand. Oh, Thailand. Kok sik iya. 2, 3, 4. Aku sik jok tanduyung. Iya. Kok aku wis mlebu. Aku nek wis mlebu. Apa enak no? Amanta batine apa tete apa tete apa tito apa Allah. wes dadi meneh. Kowe tak pasrahke Memet lho. Nek dadi apa? Nikmat aku ngendang. Ya wes. Lek ngendang Apik-apik we. Aldi kalah anu iki. Oh. Aldi. Yuk, kowe nyanyi yo. Nyanyi Jawa, tak kene. Oke. Kok krubyak-krubyak. Nyanyi Jawa iki jojat. Ya. Krubyak kerupuk ana gedang dipangan codot dewasa yang jebulane modot. Apa tetenya apa dia? Aku. Wes. Yo dadi temenan iki. Ki dadi temenan iki. Heeh, dadi apa? Rasa ngising. Ora. Mau sing geng anu dikancing. Bukan aku kok silite di mek-mekke silitku mlendos. Rojen. Heeh, Rojen. Jo. Yo. Ala katir. Nemprolatur lho. Mafailaton. Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. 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 Delok kalian joget mah marai ngelih tondes. Anu nih. Lato-lato kok nang dhuwur to? Ora ketek-ketek.
Wis Jo pelaku sik, Des. Pelaku sik. Ya. Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi tanah saturu klisian, sing tak pikir rondo teles wetan dalan, dadi manten sepasar kowe wis pegatan. Utut manggung pawukir asmara dono, atiku bingung sing tapi ke ora rumangsa. Utan terus ing mangsa ketiga, rono teles katon-katon ing netra. Disuntik ora tumomong, lara kangen disuntik kok malah neman. Loro rindu dijamoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu jam 7 ketok ing pipimu, turu jam 8 ketok janggutmu, turu jam 9 ketok ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kutut manggung pawukir asmara dono, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing bangsa ketiga, rondo teles nggon katono nang netra. Lara prontot disuntik ora tumomong, lara kangen disuntik kok malah nemen. Loro rindu dijamoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu jam 7 ketok ing pipimu, turu jam 8 ketok ing janggutmu, turu jam 9 ketok ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kok bungai ngapa, Des? Oh, baik ya, baik tenan. Ketularan Anda sih. Ya. Oh, malah 10.000 dingono dituku bubur kok. Oh. Prek sampean niku tuku bubur telu yo. Mangane enteke kono kabeh.
tempene papat. Lho, sing kene tenai siji secuel. Kowe. Golek. Lali aku. Baik thank you, Bos. Moga-moga tambah rezekine sehat selalu. Sing guru siap-siap neh ngono. Apa? Ora sah. Weruh kok wong wedok wis duit, Mas. Ambek dino, Mas, bojone sing diomongi, Mas. Iki tak delok-delok bojone iki termasuke ya wonge kalem. Tak delok-delok kalem iki. Iki termasukne ora dinae duit biasane meneng tok. Heeh. Termasuke engko nek ya rada cerewet sithik lah. Iki nek termasukne kaya ning mburi nek des kobongan, pancine kobonge, "Mas, kobong, Mas." Ngono ta. Ya bojone. Nek sesasi, "Mas, kobong, Mas, kae kobong." Ngono. Ora ketok piantene apik. Yuk dilodat sik. Kok sik Bu ya sabar. Heeh, engko tak joget, Bu. Iya. Lunga-lunga gelemper. Yuk, dirodat sik, Mbak. Ayo. Sik Lek Zen. Karaku Pak Jikong tak tutupi sik. Aku curiga karo bocah-bocah kono kae. Iku mesti bubur telu dipangan dhewe. Tundang rene kok mengarak curhatan Des. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Semoga bisa masuk surga. Kita pemuda Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari Ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sabatin di untune malih. Oh anu boxing. Copot untune. Ya wis, saiki rodat wis alhamdulillah sapa meneh iki. Mboke matur suwun, Mbok. 5.000 meneh. Lek juga lek. Ayo aku wis kepledes karo Giajah. Oh, sing wae di Riko. Balik. Nah, apa? Dar to kesinan. Ayo kowe keju ngono. Ya. Wis coba suwen komen niku musi anake kethek. Jenenge sapa? Elek-elek. Jaluk 5.000. Kok kaya kethek. Ayo. Pitalele. Kisi tangane otal-otal. Tangane otal-otal. Jaluk 5.000. Otal-otal. Ayo coba salah ilang. Barang hiung. Wes aku 5.000 kon ngene-ngene.
sarang heo kandange sapa kandange lek Mas Aldi enggon Mas Aldi manuke mabur kadang manuke mabur Manuke manuke dadah bengok ambane so wis tengok-tengok dimek malah durek jebolane nganggo rasa ngising anak buah iki yo. Anak buah. iya bar aku tak nyanyi yo. Ya, apa? Raga kancak ngono. Kasunyatan. Kasunyatan. Ya. Kowe apa? Kasunyatan yo. Mana? Ya, siap. Aku bawane. Iya, kecil. Kene kecil. Baik, satu tampilkan. Kok orang mau munggah-munggah? Oh iya. Baik, kita artisnya kita yang kondang juga kalau tadinya pakai jam warnanya kuning, ternyata ini telek. Dan juga ada laba-labanya. Semua malah nemplek neng kene. Jancuk iki. Apa? Matur suwun ala ibu. Ning HP-ne rada ngece. Di HP-ne lho nyengingi untune. HP-ne nyengingi untune lho. Ya ampun tak. Ya. Baik. Terima kasih. Baik, yang satu ini dengan artis kita. Oh, yang artis ini terasa agak batuk. Karena tadi di belakang sana menguntal tekek. Ya nggak apa-apa, ya baik. Ya yuk. Yuk, bersama Mbak Monggo. Kowe wis saya. Ya. Joget yo. Logo. Raga kang kajirat tresno lita-litali ing jiwa. Aku ana sing guyu kok ora nganu ya. Lho guyu aku nyanyi mesti kono. Iya. Kae lho sing topi. Iya. Ya juk kowe wae desa. Ya. Raga kang kajirat tresno tinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik, satu bang hadirnya untuk Pak Joyo ada kesunyatan yuk bersama teman kita semuanya. Yuk semoga angkat cangkem sih aku ya. Tangkeme kono sik. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumaning wong liya Ngapuran anakku yen ninggal sliramu nanging atiku wis tutuemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal ento kandiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa papasaning kembang
Makarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora iso dipaksa. Atiku percaya yen kowe Soleh, soleh, bisa soleh. ngilake aku sumanding wong liya. Allah, udah ketemu Ya, aku wis nyoba ikhlas nanging ngapot tak lakoni nopo kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya puranen aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku ati durung ilo kowe nandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni kowe cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora bisa dipaksa. atiku percaya yen kowe mesti bisa ngalekne aku sumanding wong liya aku lan kowe kepisake tresno Aku mrongos ning iso nyanyi. Aku nek nyuling iso. Ora ngantel, mikir niku. Ukara apa meneh iki ceritane? Nggih, demikian tadi Andes Ganong sekarang mau nyuling kepiye? Kuwi model apa? Hah? Model apa? Banyak. Oh, banyak. Hantu. Ngono kuwi. Oh, Hantu. hantu. Oh, ulo. Kudu dikubah pepe itu. Jebule ra iso. Oh iya. Aku yo paling penak tukang bakul soling ya. Manjeng ngene karo Kepiye? matane ngono kabeh. Oh. Pijo. Yo. Yo, Di lakoki sik. Mas Jurono kae. Pak Bapak. Bapak. Delengen mainku aja padha guyu. Aja padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angis sini, angis sini mundak ketok untumu. Uri. Busibu. Delengen mainku nganggo montolan kaya susure ibu. Abang menger kaya livene mbokmu. Lagu pencet kaya sindah boyotmu. Pak Bapak delengen mainku aja padha guyu. Aja padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angis sini mundak ketok untumu. Uri.
Bu sibu delengan mainku nganggo mondolan kaya susure ibu abang menger kaya libane mbokmu lagu pence lagu bence lagu bence lagu bence lagu bence kaya simbah buyutmu adep-adepan Adep-adepan. tan lekong tak cak liya hoko tan sukun sauke sau kahun ahola ang singsong sonya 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 Pici cangkop beta uwa uwe tahu tempe ora enak turu dewe ra kepenak ang singsong ang singsong ang singsong ang singsong ang singsong ang singsong tan yo tong tali mongso tuan minta kerjanya jahit cakong esek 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 Sedaya pamresa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian mono wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ana sing kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kebang para pamresa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian mono wonten ing dalu niki critane anggone peperangan ora kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kebang Slompret kempulung ungkul Gandaria ketipung simbal ponang Apa? Anyang-anyangan kaya wong bar supit Aki Tadi telu kan tiliki jeblok ora kuwi Gak udah pilih Slompret kempul ngungkung kendang dialah ketipung kimbal pundang loro salendro slompret belok jaran ke panggung kelang meraing ikut macan megap kujang gandong kalian reok pustaka kageman reok Nyoto gawe kumbira tawang nganggo kutone gunung lawu kepegan pariwisata dina minggu muda-mudi sesonjo kale ngombang ngene krojogan sewu jejel riyel kang padha lumaku jawil cinawil karo sembuyu kempeng tawang bangu indah mas aja di leroi mas aja di poyoi kalau hutan sati esembi tinggal lagumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kadipaten ke timur esuk yen keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu
Sikro nayaka hangayai karya pakaryan ning raja kumrega sengkut cantut tali wanda manunggal setya Dampya tinona Sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyosang nata sajuru-juru ngayai karya Sikra nayaka ayang ayai karya pakaryan ning praja kumrega sengkut cancut tali wanda manunggal setya dampya tinon asri swarane gumuro katon karbut ngarsa ngestu padha ramonya sang nata sajuru juru ngayai karya Wes. Iya wes. Kose ling amen sekiranya wes kena gitu bubur wes bae. Kayak. Nah ya Allah. Kui ibune nganteni kudu sungkem. Kudu sungkem lho, Des. Nyun matur suwun, Bu. Nggih. Mugi-mugi sehat terus ya. Wes, bro, santai dhewe wis di nganoke Andes gitu bubur. Yo, kayak. Des, kene. Kayak. Nah. Oh. Ya. Des. Kayak. Kajeng nyepur. Kajeng nyepur, Des. Ayo Des. Nah, kajeng nyepur. Wah, kocok aja mlumpat. Katek. Nah. Iya sik, bar iki joget. Yo Des, bar iki joget, Des. Iya. Alah ya wong aku ki mek nyanyi. Sing sabar lah. Wes, tak video tak wehke sing omah lho. Nah. Keke bocil-bocil. Nah, oke. Ya. Des. Ya. Wes. Kepiye? Oh, cemburi. Wah, cemburi ki. Weh, dian. Awas, yo saka jaluk. Yo tinggal Bali wis nanggap Andes dhewe. Yo Bali yo. Ya wis. Yo. Apik. Put. Duit-duitan. Duit palsu jebule. Duit-duitan. Des. Kayak kidul. Yo sik, kok kon salto kayak kidul kayak iso kayak. Kayak salto sik. Kon salto pisan rono njuk kae jiko.
Wis aku dingo-dingo. Yo. Wis rasane yo di tak du tok tok du du du. Wes ades ayo ades. Kalau ades. Oh iya. Yo wes pindu wae kae jaluk. Ya. Alon. Modar Wendes. Alon. Nah. Ning sisih kidul tanah Jawa tumunge ana segara kang nyata gedhe ombake tulung tumulung ora kendhat saben wayah rana Jawa kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi sisiane pasuryan dewa ra ana tandinge. Siap. Matur sembah nuwun bagi teman-teman kita semuanya, bos-bos penyanyi luar biasa dan juga bersama Setia Rimba Indonesia, berikan tepuk tangan bola. Nantinya pasti ada 2 babak lagi tari putra juga dan ada apa kewan-kewan. Coba kon aku semplak jigirku. Ya, oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi. Ana kupat janure tua, nyuwun lepat, nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis selak ditunggoni tukang bubur. Wabarakatuh. Rasa tabui. Nggih, matur suwun kadang-kadang murolan khususnya Mas Andes kalian Cakelep.